Kedep asma aku nyawang selendang biru pancine guru-guru Pak Yoyok mriki Pak sisan damel jumeneng Mbak Umi. Mangga Mbak Umi. Sisan damel jumeneng. Imen ampun selak elin janji. Wow, mangga nduk. Nduk cah ayu. Selendang biru among ngenaki ati Selendang biru enak nang ati Pak Doyok. Nyelak amin. norakan batin setiamu Pak Doyok wiraswara sakwira pradangane Cik Rok lu iya. Ora Doyok sit. Doyok disit. Cepet. Selendang biru. Sampeyan mbok larase dipaske. Kamu urung pas. Urung pas, baleni. Baleni yo. Selendang semono. Selendang biru. Malah doh wedonge didedek. Dipasne niki lho kalih gamelane. Wiraswarane bae karo yagane. Mangga. Dur. Cik Rok lu iya. Selendang biru. Semono Pak Doyok. Kaya kuwe Pak Doyok malah. Ayo aku dadi wiraswara. Iya subuke geropak. Nggih. Ya. Suwuke nggropak puring. Geropake carane sigrak. Geropak niku napa sih, Mbak? Nggih sigrak. Sigrak kan nggih? Nggih. Nah, pas kan. Cikrak wong kae cikrak. Sigrak kok cikrak. Oh siap gerak. Beda. Sigrak, Pak. Ya. Tatapan janjimu selendang biru. Rasane jenengan pripun, Mbak, diiringi wiyaga kula sing bujang-bujang. Ya Allah, remen sangat Mas Dalang. Lahir batin apa mboten? Lahir batin remen sangat. Sedaya kompak. Kompak. Lah nggih sak yahene ora enek sing ngantuk. Blas. Blas ora enek sing ngantuk ya Allah. Nah, kenapa pemimpinnya Mbah Tilam sih sing gender, sing ngastok gender niku sing ngastok gender. Oh, nggih. Biasanya sing ngastok gender niku Mas Ramdan, Mbak. Oh, Ramdan. Ramdan. Nggih. Biasanya nek Ramdan nek orang gender yo ngendang. Oh, nggih. Randang pemain dangdut ya randang ATT. Kok iso pemain dangdut? Ramdan ATT, Mbok. Nah. Niki lare caranune SMKI niku rencang kula sedaya niki, Mbak. Oh, nggih. Nggih niki lare sekolah. Enten sing kuliah teng wetan niku Mas Kuat mbok pilih jenengan nggih kenal. Oh, sing nggih. rebak meng ndi bocah. Lho, pundi? Oh, niku. Oh, nggih niki SMKI. Mateng wetan Oh, malah. isi. Nggih. Oh, nggih. Semester Nggih. pinten, Mas? Pun Oh, lulus sampun lho, Mbak. lulus, sampun Nggih, pun lulus. Niku Mas Daru. Jenengan mesti hafal. Nggih. Oh ya, niki Mas Daru niki Iya.
Nyapa kok iya iki? Iki adik tingkatku ketok ya. Wah. Oh, adik tingkatku. Adik tingkat berarti adik kelas yang Ya, sekolah. adik kelas. Nah, harusnya ngarep kuliah bener ora kober, Mbak. Lah kenapa? Nang kanggo bae. Oh, Clarisen. Mula aja laris-laris sampean iki. Ya sing laris lah. Nyong senajan iki elek-elek ya kuliah. Lah piye? Lah jare pengen kuliah. Ora kuliah mergo laris, ya aja laris-laris. Ora lah nyong ora kuliah ora lah. Tak dalang bae sing laris. Wong nyong sing tua bae kuliah kok. Hah? Pak Doyok kuliah ke, Lur? Asik kuliah nyong. Wis anjay, kuliah. Yo 2 jurusan. Wah. Pak Doyok kuliah njot dua jurusan. Dua jurusan. Aku menginjot komputer ngawan dihukum. 2 jurusan. Kuwi lak ya maling. Maling nyong satore mangana. Nggih, niki Mas Dalang enten Pripun? pamundutan saking panitia. Lah pamundutan apa, Mbak? Minta lagu Sesideman lan Gubuk Asmara. Wah niki nggih enten sing WA. Sugeng Enjang Mas Dalang Gladi Wanuh. Ngerti Gladiwanu Pak Doyok? Gladi waluh. Gladiwano. Gladiwanu ke salam kenal. Oh, Derek pitepangan. mau nek gladi ajar. Ya. Wanu Manu ke kenal. serawung. Ya. Jadi ajar kenal. Ya kenalan. Kula pun Dwijo Seno Ali Wirja Saking Bekasi niki Oh, dari Bekasi. menawi kepareng kapurindo umiyawi panyekar Sesideman komplit sebawanipun nuwun. nggih. Oh. Niku saking sinten Mbak Umi? Niki wau saking panitia. Oh, saking panitia nggih. Nggih. Terus sangalah. Mangga Mbak dibawani. Sesideman riyen niki nggih. Nggih, niku napa mawon sih pamundutane sih? Sesideman kalih Gubuk Oh, Asmara. nggih, Napa beres. dimendle kersane? Gampang. Oh, nggih. Disambung nggih ya. Nggih. Ya. Medley. Ngerti medle apa miki? Medley. Napa? Napa? Jenengan ngendikan apa? Mendle. Mendle kuwe Pak Doyok ngerti mendle apa ora? Aku medley langsung kayak gue. Ya kuwe. Ya, digabung. Pak Doyok ya ora ngerti mendle, ngertine mondling-mondling. Memble. Bawani Mbak. Gambang karo suling aja nganti kelalen. Wiwi. Lah ora ayu-ayu ah. Derek tukang kepiye. Rusak. Malah melu tukang ki. Kayak gue mbok apa tuh? Anderek sang pekik. Udah kerumuku. Tulisannya tukang kepiye. Anderek sang pekik. Aku mburi dawet kepiye. Priyo bagus. Iya. Kang olah budaya. Priyo bagus kang olah budaya ya Pak Doyok. Nggih. Soan marang Kutha Arjo. Piye to, Pak? Jawur tok lah. Kutha Arjo. Soan menyang kutha gedhe. Gede. Lah kan nang bukuku Kutha Arjo. Malah sing nyaron ngenyek banget kok. Bareng ana bintang tamune dagelan. Oh, dagelane tebi niki bintang tamune nggih. Tebi saking Sidamukti. Di gue sing nyaron kae kacamatanan. Men. Dege status udah dagelane tebi nggih. Daleme Sidamukti iki kuwi. Kan ora denger ngisin kayak jaran. Ya, kayak jaran-jaran kan ora denger ngisin. Nganggo kacamata, nganggo sepatu ora katokan. Ya Mbak Umi. Soan menyang kutha gedhe.
Masa dilongok Mbah Saru banget yakin. Ngapa? Jebulane merem. Kowe acarane lagi menghayati. Jadi menghayati. Menghayati, genah kowe carane men afdol. Heeh. Ya Mbak, kayak gue ya. Jadi Aku mau dikapakne, Mas. dilongok kayak. Ora dikatok-katok. Astagfirullah, sampean ki mbok aja ngono, mbok eling umur sampean. Ya, yo kena. Mulane aku eling umur mung bikane mung deleng. Pak Doyoknya cara rek murup iso ora isa padang. Ngoten. Cara karet mulur ora isa kenceng. Cara senter ya wis dir-dir padahal batune loro padahal. Nah apa? Padahal yang cara senter iku wis lir-lir padahal batune ya loro. Batune loro wong ana papane ora. Suara kurang permana ning wasis Cengkoke apa bae bisa model apa ngambah dalan sing kaya ngapa kowe bisa. Cengkok kok bisa ngombak belet iku aduh. apa? Ngombak belet. Ngombak belet. Ngombak belet iku. Ngombak belet niku pripun? Nek banyu kan ngombak banyu kan piar pecah. Oh nggih, heeh. Jadi melontot dadi ngombak belet. Oh bulet terus ngoten. Melonto. Mlondo. Oh iya. Asli sih. Angung rum marang bendara tiasu lestya pijer ngincangake alis Tungtang. terus tresno sesideman Sesek. Monggo Mbak, dawah lagu Sidemen. Sambung lagune, ya Mas. luwe becik patenon timbang pepisahan Selestia wangi samudra arang kula warna Monggo Pak Dayat, putra kagem Gus Dayat kalian Gus Saiful lan para kadang panitia. liwat kincanging alismu mawasa anglanda atiku Musling ser yoswaku aku isih ladeni suraku Iho. monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ngatuga jrimpo Kadang bocah gunung kaduka andrimpung. jiwa ragaku tak kurung
jelas menguasai ya Mbak Umi ya Pak Doyok. Kalau ngaki sing carane lebih sigrak, carane dangdut, mbok dangdut aja nu bisa. Bukan hanya klasik tok. Iya, kena bakat sih. Pokoknya Nyong be terpukau karo Mbak Umi Hafifah. Cara Nyong be Napa napa? Mas? Terpukau. Terpukau. Oh, mengagumi. Carane nyong biyen lagi urung dadi datang wis tukang nonton YouTube wis ngerti jenengan, Mbak. Oh, nggih. Nggih estu niku lho, Mbak. Sampean karo Kapawetan kae niken Salindri ya. Nggih. Nggih terus Mbak Lintang Kairo apa ya? Nggih. Mbak. Mula kok jenengan riyen anu napa niku Apa? pengen njaluk nomor kula terus nge-DM terus Lah kowe anu arep bintang tamu, Mbak. Ana sing pesen masalahnya. Nomor kowe tetep ana gunane. Nggih, sing Mas sing riyen niku lho Mas, sing job sing riyen. Lah nggih job sing riyen niku. Nggih. Lah nggih kan dadi job temenan kan? Nggih. Nah, ora kur maksudnya ora modus ya ora. Tetep anu dadi kena nggo batir golek rezeki. Nggih, leres. Iya. DM ngerti Pak Doyok DM? DM? Ya. DM ya ngerti nyong. Apa? Dina mau. DM gue chat. Job sing biyen, Mbak. Nggih, Nggih, leres. terus sampean terus nyong ganti HP, Cek. Nggih. HP ku bodol. Ya nyong WA maning. Nggih. Dilalake tahun ki uli loro, Mbok. Nggih, Tenang bae Mas. tak payokna nyong. Jenengan bisa- tambahi to, Mas. Enjang. Maksudnya jawabnya jenengan tambahi. Oh, ngenjang dalu napa? Napa? Ngenjang dalu Nggih. ning plendere ora ana-ana, Cek. Apa nih? Oke, Plender. Mbak Umi, Nggih. insyaallah aku rong dina maneh ya ana job. Ya temenan, ki nggon jenengan temenan lho. Ki anu sing duwe omah ki njaluk jenengan tenan. Kon ninjani wong bakar batak. Iya. Pate job nyanyi lho, Pak Doyok. Ngenjangan enten mali, Mbak. Nggih. Insyaallah. Nah, tenang bae. Amin. Donga bareng-bareng men ana maning. Nggih. Men sering Amin. ngambang ulun. Nggih. Dadi yang nyong mau kan wis matur angger sampean dalem menang kene ya bayar pira-pira nyong wani. Asli nyong tombok wani nyong. Sing penting panggonganku main. Mangga. Urip ana gunake Dangdut ke, Mas. Birama sedengan wae aja banter-banter. Men kena dirasake. Lho. Hit. Aku ampuh.
Karenune Pripun? main ya, artinya ya main ya nih. Niki sing ngriptasi sinten, Mbah? Niki Mbah Sukron Oh, Suwondo. Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Berarti nggih sing mbae jenengan nggih. Ujarku syukur. Nggih. Ah, nggih. Ujarku syukur kacang atuh. Mbak Umi, Dalam Mas. nyuwun pirsa kali panitia ngersaken lagu napa malih Pak napa kali Pak Dayat niku Gus Dayat napa Gus Saiful monggo. Oh nggih, ngersakaken lagu menapa Pak? Bu. Napa? Lenggeran. Kula sing lengger. Waduh. Pripun? Waduh, ampun Pak, mungkin ndak horeg niki. Lagu mawon, Pak. Urek kaya Lagu mawon. urek kaya son. Rasane be horeg iku. Ya, Lagu apa ya? apa? Mangga niku Gus Dayat. Napa? Napa? Blendrong kulon. Wah, bendrong kula. Piye iki Mas? Lagu rin. Nggih, wae wonten sing nyuwun Nggih. bajing loncat terus. Lagune mawon, Mbah. Awit wektale niku pun jam 3. Lah nggih, leres. Lah nggih, men boten kepancal subuh. Iya. Nggih. Mangga mbok Bapak panitia saken lagu meneh mboten nggih, mangga jenengan milih lagune napa mbok enten sing WA ali sinden enten pamundutan si enten pamundutan apa Mau mbok? enten pamundutan Mas. Nggih. Anu apa? Napa? kuwi? Bajing loncat. Terus Terus warung pojok. terus Kalih Gunung Galunggung wau lho. oh tapi niki Pak Dayat nembe WA pula Nggih. Pripun? nyuwun lagune kosit WA-ne apa mau ya? Seh. Seh. Saya ngerti saya. Nah. Ki bajing loncate kena wis kecekel lalu tiba dadi ra usah. Gunung Galunggung siki wis ora Oh. aktif. Sing slendro, Mbak. Sing penting slendro. Slondre, yuk. Pak Gus Dayat. Slendro. Nyos tunggal malih sing penting slendro. Oh, napa? Mangga sakersane. Sakersane jenengan. Sing slendro apa Napa ya? gelang kalung nggih saged. Anu, Napa? rengu ya Mas? Iso ora ya? Wis Rengu pun garap? keprimatir. Bisa. Bisa. Wah, Oke, tadi. ya Allah, cerdas-cerdas iki ya. Jelas ya. Rengu slendro ya. Sama Ya. ya, Pak. Rengu. Udah kayak gue beda. Anggar rangu-rangu kan kayak sing serpek ya, Mbak. Nggih. Nggih lah. Niki ditayubne saged Mas. Oh, saged. Nggih. Mbok lagi kayak langgam mbok niki. Napa? Kayak langgam mbok. Nggih. Lagi langgam, Mbok? Sak langgam nggih. Ah, nggih. Beres. Tayub ya oke. Siap. Pede dhewe pokari nang pacare. Alah. Ya ampun, ya ampun. Niki umur pinten to, Mas? Niki Kelas SMP pinten? kelas kali. Oh, kelas 2 Mau SMP. kelas 3. Oh, kelas 3 SMP. Nek niku nembe munggah SMKI. Sing Oh. areniku nggih. niku sing mudhunan bisa isinan. Oh, alah sik apa iki seneng-senenge cinta-cintaan. Wah, iki cara priye Pak Doyo? Pripun? Cara babone karo jagone nggih ngeket-ngekete ya. Pokoke wis Cara darah cek. angger. Babon. Mangga, Ya. rengu sarengan Mbak Umi Habibah. Oke. Rangu, rangu. Oke, Pak. Monggo Gus Dayat. Kalian puden kula ketua panitia. Bapak Imanuddin. Sejak ikatan rengu kenapa niku dene sampun Manuansa Jawa Timuran temenan ge. dikakak ngaten sakniki jur benten napa pancen sampun bosen
aset ya ning teko. Nanging kok Iya. apa ya dede jodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumandang ing Nah. Ya aku nyandakan ya. nyandaan tapi anu kok Mas pancen enten dua versi maksudnya Oh. enten sing versi sing tadi sama sing seleh 6 tadi Oh ada yang seleh 6. Heeh, Terus seleh seleh. pinten sing wau berarti. seleh ji Iji ya. Ya Ah. apa? Malah main. nggih Jadi tambah kepenak. Bervariasi. nggih Blegentang, blegentang. Ramikir bebrayan Langgam mawon. balik jur Kepenak langgam. aku wis dadang lasurut atiku mung tansah hasnu
Mbak Umi. Dalem. Pak Doyok. Bar niki bablase srepeg Slendra Songo nggih. Kula tak nglajengaken lampah. Nggih. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten Mbak Umi. Nggih, sami-sami Mas Panggung. Mugi-mugi saged pinanggih malih. Amin. Pinanggih besok tanggal 7. Ya, siap. Jangan lupa ya. Oke. Demikian juga saya barangkali dalam mengucapkan perkataan-perkataan yang kurang sopan karena saya tidak mau bicara panjang lebar karena terlalu panjang saya kasihan ibunya, terlalu lebar kurang nyaman bapaknya. Jembatan temen-temen malah. Loh, kok kata-kata terakhir piye to? Allahu Akbar. Nggih, pinanggih sanes wekdal, Mbak. Tanggal 7. Kali Nggih. Pak Doyok nggih nyuwun pangapunten Pak Doyok. Nyuwun pangapunten Pak Doyok. Nggih, mugi-mugi jenengan nggih untuk tahun-tahun berikutnya bisa rawuh wonten papan menika malih. Amin, amin. Tenang mawon wonten Gus Dayat. Menang bae. Enggak. Tansah marap pamoring sapa seko Maya winah yo ing asepi Kang Bawor nangapa to? Kae Bapak Semar nuntun lawan Ndara Abimanyu. Mbok menawa arep ngupadi sampurane nggone bangun kasatriyan Tanjung Anom. Ayo dong, ditututi dong. Ayo Kang. Fajar rembulan Mandoratri Taranggono tanpa tringeng sumewa Kawuran puning namung cahya iwang rawi kang nedeng dadari swiblat-iblating paninggal Tinon sang saya katon-katon manis esme iwang condro yen ngacodro Ana tejo mencorong tejane Raden Abimanyu satria Tanjung Anom ya Plongkowati Joko pengalasan Raden Angga Wijaya putrane Raden Janaki kepatutan kalian Dewi Wara Sembadra bagus warnane dasar karing wing busana para priya ngondangaken sudibyan yen wanita ngondangaken pring kebagusane mangkono sampun ngadhep Kilurah Semar Badranaya Nayantaka Buka Ganti Dandang Asmara Santaya iki tuwi bodho manang ngono
Semar menungsa kang wis datang samar mring gebyaring kadonyan. Badra Naya Badra rembulan Naya Lat yen to bobong penggale kuwi rembulan tanggal 15. Nah yen toko Naya Lat toko pati. Yen to peteng penggale kuwi jalma kang wis sirna saking kemarenganing pribadi. Buku kati buku dargati lintang arepa sedina dar lintang kaping 7. Tan wonten ingkang ngaru biru yekti panjalmaning Ismaya. Lah sungkem kula Ndara. Bos Semar Badra Naya pangestune Bimanyu Tampanana kula tampi sengko ndatosaken jimat. Bos Semar kados pundi bisa sampurna nggon kumbangun kasatriyan Tanjungan Nom. Yen to bendaramu wis pikantuk wujuding Wahyu Mustika Jati. Wahyu Mustika Jati.